Selamat datang kembali. Iki aku lali. Aku tak jajan sikit nengone Mbak. Sopo jenenge lali to? Nani. Oh iya Mbak Nani cuy. Aduh. Aku tak jajan. Kuwi sego apa kuwi? Oh. Sego goreng. Kuwi ana sego goreng. 2000. Rasanya rasa bayar ono ra? Ora ono. Rasa takon? Ono. Ya sudah. Kodang gremes ya. Duh, anu tajem ya. 3000 kuwi. Oke, tuku sego goreng iki. Kowe pirane? Ya. 2000, Mbak. Sudah cukup dhewe ta? Nah, iki do jajan opo iki? Ganti ya. Ini Mbak. Iki. Pas ya. 3000 udah. Uangnya 2000 ya. Ya, tinggal 3000 ya. Aku sama ini, Mbak. Ya lah pira iki. Oh, enggak. Pak, tolong, Pak. 25 ya iki ya. Nggih. Iki. Nah, ini cuy. Ini. Nah, podo-podo. Apa yo? Iki sapa menan terus mesti iki. Wow, terus mesti apa? Aku enggak terus mesti metu kelek. Mau kena kelek ku malah repot to. Tadi uang 10 kembalinya 7000. Iya tadi. Ini mau sarapan dulu. Sarapan nasi goreng. Iki regane 2000 iki. Semene iki lho, Cuy. Minimalis, ya, minimalis ya. Tuh, wah, apa jek ada bingung iki. Nah, tadi sing rong sarapan. Tuh, sarapan sih. Lumayan. Mana? Ya. Oke, selamat makan. Ini Iki meneh ketemu meneh iki. Wah. Nang dudu ketemu. Dudu ketemu. Durung duwe entek wingi tak nggon pramuka. Pramuka? Heeh. No, wingi. Oke, iki adine Irwun iki. Adine Irwun, adine Arya, adine adine Oh Riko, kanggo Riko. Nah, iki. Gila sapa iki? Rasa ayam bawang, sosis karo cek. Apa ya? Gila rasa sosis. Lagi, oke. Ini lagi. Anggo tengahan barang. Barang anggo tengahan. Barang anggo tengahan terus piro, Cah? Barang anggo tengahan terus piro iki? 2000. Terus berapa, Mbak? Iki loro temu. Terus ora anggo tengahan terus apa? 2000. Tengahan. Oh, yo tengahan nyusui lho tengahan. Tuh. Itu wing aku atusan. Bisa tuh. Kilangan aku. Belum lah. Oke, aku karo tuku mie gelas, mergane ora mie mangkok. Nek mie mangkok iki anggo mangkok cuwi. Lah iki ana gelas, dadi mie gelas. Nah, oke. Iki aku arep mengeyop. Mengeyop sike. Oke. Iki spesial SD Bugisan loro cuy. Oke, karena ini dulu ya. Indah. Wah, indah. Ah. Ah, indah.
ide ae. Oke. Aku senengane ijen-ijen nok. Oh iya. Yongeng to ngono ki dewek-dewek. Malane no mah jajan terus kok. Rumangsane. Ra cetok ya. Oke. Iki aku nang buri SD Bugisan Loro. Ana pramuka ra ngono mengene. Dina apa? Minggu. Wah, mau atur te Minggu. Oh, iki tak balang nganggo HP lho. Tombakmu standing gue. Oke. Ya Allah, ya Rabbi, anake sapa lambene blepotan coklat ki. Oke. Iki. Mbak, sego gorenge Sarah. Sapa piro? Gratis ke telu kayaknya, kayaknya sapa? Telu. Ah, sego gorenge sak telu ta? Oke, nah, oke. Engko ditong aku. Oke. Lah itu gratisan ya. Aduh. Oke, saya mau mencicipi dulu ya. Mencicipi. Kayak misal. Mie gelas rasa apa mau ya? Sosis ya. Kedua. Seger cuy, adem-adem. Ini kan gurmis cuma ya, adem-adem enak ya. Banget sih, anget-anget ini gitu. Ger. Oke. Mun aku mah berarti piro, Mbak? 10 ya? Bener ya, Mas? As, suara iki lho, Mbak. Iki karo iki tadi kira dulu. Bisa piro aku tadi sampai tengah. Oke. Loh kok. Ya ora apa-apa tinggal kok tak gembole. Aku nggawa tas iki lho. Lha endi lah? Mas Galang taline dadi 5,5. Iya. Ini lihat iki, 5,000. Heeh. Iya nek ngene. Aku piro iki mau dadine? Nasi e 3. Heeh. Heeh. Baru 2, 10,000. Ini kelas tinggal berapa? Hah? Tak lho. Bayarin dong. Tak belum. Dibayarin mau. Tak belum. Ya. Si. Pedas. Ini dari kita bang. Kau dah. Oh. Ya, ini kita 12. Ah. 5. Jadi. Jadi sang. Kau kena lebih ramu lah bu ya. Aku. Udah tak mahal soal kalau aku tak berbagi yang suci dong yang suci pedas kan ya ini pedas ya mbak ya ada arah bayar makasih ya mbak
Aduh, kena hujan. Aduh. Oke, cuy. Iki aku mengeyop dulu ya, mengeyop dulu. Nah, payungnya untungnya gede. Konten membawa berkah ini, Cak. Oke. Kita tutup dulu. Oke, cuy, ya iki aku ora iso mulih tenan, cuy, udan. Emang semene mirae? Oh, 2000 to, Jan. Nah, oke, cuy. Kae, do anu. Oke, sampai jumpa di konten berikutnya nunggone Mbak Nani. Saya rata ngonten mengkene, ora tau mlebu channel aku. Aduh. Gara-gara pandemi jadi ora tau ngonten tuh. Iki sing bakule nang lor ya repot iki ya udane niki. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, and share Gubas TV. Ya iki ngonten mengkene. Jajan karo jajake iki mau. Men tak sego gorenge. Yin. Karo yen ese mironan ya? 1000. 1000-an. Oke. Eh, Mas. Oke. Ada jahit cuy? Iya. Apa? Masuk dong. Apa? Masuk. Apa? Masuk. Atau gratis masuk tadi tak? Udah berjeti. Udah masa sekolah. Udah masa kelas.